Ar, kula riyen dadi presiden dilengseraken nggih. Lah kok purun? Oh, 300.000 tiyang ajeng pun tanda tangan ajeng mempertahankan kula nek perlu kurban nyawa. Cuma kula mikir lah iya, jabatan nang negara iki dhuwure apa sih presiden itu? Kok sampai harus meneteskan darah manusia Indonesia? Mbok mboten perlu. Mene-mene lak terbukti dhewe. Tapi kalau mengenai prinsip, mengenai alasan berdirinya negara, mengenai bentuk negara dan sebagainya, masih mati tak labuhi lho ngoten. Nggih. Para hadirin hadirat, kula niki anje senengane guyon nggih, ampun hati-hati. Sing pokok niku wau, kita kedah damel negara demokratis. Ngedekaken demokrasi teng Indonesia. Lah ngedekaken demokrasi teng Indonesia niku dasare kedaulatan hukum. Dadi hukum niki berdaulat. Nenek sing langgar, ya sing langgar itu kudu dihukum. Oh, betul teng pengadilan. Niku intine demokrasi. Sing kedua, perlakuan bagi semua warga negara, perlakuan yang sama bagi semua warga negara di hadapan undang-undang. Wau kula ampun bejo soal inul niku wau. Nggih, yo. Krungu jenenge inul wis nggo yo. Dibor ta. Tambahku yo. Sebab kula nggih mboten cecek e. Oleh ngebor kaya ngono ku ndang engko akhlake awak dhewek rusak kabeh. Kula kalih sami kalih Roma Irama, Raden Haji Oma Irama, kula nek nyeluk Bang Haji. Nggih. Kula sami kalih Bang Haji kuatir nek morale bangsa iki engko rusak mergo inul. Nggih kuatir lindu-lindune nggih nggih. Nggih. Wong sakniki arek-arek niku timbangannya ande-ande lumut gak apal-apal Satria Baja Hitam ya nopo nih. Nah, tapi nih benten kula kalih Bang Haji, inul niku tidak melanggar undang-undang dasar maupun undang-undang apapun. Karena itu kita tidak bisa melarang ate ngebor, ate ngebir, ate ngebur karepe. Ngoten niku sebab kita ndak bisa melarang dia ndak melanggar undang-undang kok. Wong sing melanggar undang-undang mawon niku lho, mbeto gaman pedang celurit tempu dipundi niku teng menurut undang-undang melanggar hukum gak diapa-apakno. Lho. Gawe judi niku lho. Teng pundi-pundi judi masih jejere pangkalnya nggih enten judi. Mesti entene. Lho ngono ya. Gak diapa-apakno iku. Niki hukum tidak berjalan, tidak berdaulat niki. Mila niki dibentenaken nek sing melarat nyolong petik nok buwi gawe nek sing ngurusi mungkin oleh hukuman petang wulan setengah. Tapi nek kapane Abu Bakar Basir wabeh jamin fatwa wakil ketua DPR niku menjamin dia tidak akan lari ngaten jalu dibebasaken batas kula muga-muga aja gelem lho ngoten pun nek hakim gak gelem ngidini nggih mergi mana kedah cecek seluruh bangsa ini sama perlakuannya pun kaya ngoten niku wau nggih. Mila niku para hadirin wal hadirat, kita niku minangka tiang iman, tiang Islam niki kedah sing adil. Nggih, ciri gede padha wae perlakuan kita. Dawe Quranul Karim, bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina bil qisti syuhada'a lillah walau ala anfusikum.
wong-wong sing iman kabeh, dekno keadilan, dirikan keadilan, dan jadilah saksi bagi Allah walaupun mengenai diri kamu sendiri. Lho sak kaum sangang puluh songo niku apik, siji elek, katut elek kabeh. Lho niku jenenge jadilah saksi bagi Allah walaupun mengenai diri kamu sendiri, artinya sebagian kamu. Lho ngoten. Dadi mila niku nggih kita jepengane ngoten niku sing adil. Para rawuh, negara ini hanya akan dapat berdiri dengan jaya kalau kita adil. Nggih napaan? Nggih. Mila niku kula suwun panjenengan sedaya mangertos ingkang ngaten menika, binjing-binjing milih sinten sing panjenengan anggap paling sae kangge Indonesia. Ngoten. Oh, niku lah. Nggih, pun kula mboten kampanye binjing-binjing mawon ta ngoten. Nggak ada ikonangan ya. Kalau tepi-tepi nggak mau nikita aja nih. Nggak mau nikita ngandani meni-meni nek pemilu itu golek sing cocok sing ngang berjuang untuk kepentingan rakyat banyak pun ngoten mawon. Sing tentiangnya alam betul sakal kanda akan bincing-bincing mawon. Burung wayahe kampanye kok. Engko barakno sing liyane muring-muring. Wis. Nggih, mila niku kula suwun panjenengan niku sing atos-atos ngrekso hak-hak politik Anda semua dan capailah kemakmuran dan keadilan bagi Indonesia melalui pemilu. La wau didhawuhaken Kang Kyai Subadar, kula riyin dadi presiden dilengsaraken nggih. Lah kok purun? Oh, 300.000 tiang ajeng pun tanda tangan ajeng mempertahankan kula nek perlu kurban nyawa. Cuma kula mikir lah iya, jabatan nang negara iki dhuwure apa sih presiden iku? Kok sampai harus meneteskan darah manusia Indonesia? Mbok mboten perlu. Mene-mene lak terbukti dhewe. Tapi kalau mengenai prinsip, mengenai alasan berdirinya negara, mengenai bentuk negara dan sebagainya, masih mati tak labuhi lho ngoten. Nggih. Niki tiyang NU niku, ulama ngeten niki carane. Mila menika para hadirin hadirat, kula suwun panjenengan sing atos-atos, mugi-mugi disaparingi kesarasan dening Allah Subhanahu wa taala. Sageto tumut nyoblos sing sae, sing leres ing dalam pemilu yang akan